gareng. Apa le? Gong. Saya edaloke. Seneng rasane ngatiku. Wis pirang-pirang dina oleh nderekake Ndara Bimanyu. Oleh dahat nawung Sungkawa mapan ana madyane ngalas. Ning tak sawang awakmu awake bagong iki katon seger. Nek ora tak seger-seger iki arep mikir apa to le? Aku iki padangku nek wis metu saka omah kok le. Nang omah iki malah ruwet. Pikiran iki mung muyer. Aku iki isaku lega pikirku nek wis metu saka jaban omah. Kumpul karo kanca-kanca iki rumangsa entuk sejatining ketentreman. Entuk sejatining penglipur. Rekoso karo ora ya digarap pikire dhewe. Kowe apa ora kelingan ning tembang gelupa gelape kae. Gajah kok kepengin menek. Ula pengin mabur. Kaya kowe kuwi. Mbok ya diitung duwe gegayuhan ki dijumbuhke karo kayane. Kaya sethithik pinaboro ki diopeni kowe ora. Alah reng reng. Omah gedhek cilik tur mondhok. Ewa dene kok tuku parabola. Wah. Kang Gareng piye ta? Deleken dhuwur wuwungan kae. Kowe aja ngenyek, kae tampah takpe dikira parabola. Jajal lanat ki. Senengane kok ngumbah wong sak karepe dhewe. Wis ngerti nek aku ora duwe. Kowe wong sing kuat, wong sugih iki kudune ngayomi sing ringkih karo sing ora duwe ngono. Wis wajibe. Sedulur iki endi sing ana ngono. Mangka kowe ora tau ana, wis nyilakani kene. Rumangsane iki dek, urun nek uruna udu nek uduwa. Diutangi we pelit. Kowe iki ngapike sedulur iki lagi diwenehi ya. Rampung menehi let dina kowe ya mesti ngrasani elek kuwi wis pancen cak-cakmu wis ngono kuwi. Ora usah padha tukar padu ing atase sedulur. Sedulur ki banyu penyerang saupamane ngono. Deblaos dina ping 7 ora urung bakal pulih ngono ora ning gunane. Garing ki kakangmu Bagong ki adimu mbok sing rukun. Tunggal sanggon iki ora rukun. Ngisini-sini. Menung saka kalah karo Keyong. Keyong wis rukun ngalahke karo playune Kancil kok kowe uwong kok nganti ora rukun ki ra. Ayo Kang Gareng iki awake dhewe nek mung nunggu Ndara Abimanyu sing susah wae awake dhewe melu susah ora ning gunane. Lah iya, Ndara susah mancing dadi topo bareng awake dhewe melu mikir saya entek dagingku le. Nganti gogro kusika. Waduh. Jeru menek gogro kusika. Wis omong ora ngerti karepe kok melu omong. Gogro kusika, ngerti wae. Rumangsane iki gogro kusika ora ngerti. Wah. Dudu murid ndelimas le cekake. Waduh. Weh lah iki metu atine gareng. Gogro kusika iki longlet ngono. Gogro iki balung kusika kulit longlet ngono. Deh, syukur wis eneng rada mundhak iki. Piye kabeh iki kumpulane ngono. Kumpulan wong pinter dadi sithik-sithik melu pinter. Mula kowe iki ya sok gelem kumpul karo sedulur. Ora mung ndekok ning omah ae. Alah, mbojo banget lek mung unek-unek ki to, Reng. Tak titeni kok gandeng kang dalan gegrayangan rak cepak nesune. Kok nek serep sithik e jeroyal ae gandeng. Aku iki royal apa? Lho kosek, royal iki warna-warna lho. Royal iki ana sing royal mangan, royal nyandang. Lah ya kuwi nek nyandang tak akoni le. Witena ajining raga saka busana kok le. Ngono. Tak akoni aku mang kurangane aku metu mesti necis. Lho, ngono. Delok piye ngono sajak kita ora kekurangan ngono. Ning jane ya nangis. Kuwi sing ngerti rak wong omah, wong jaba rak ngerti nek aku ketok gagah ngono lho. Elah, kowe kok gagah.
Ayo, saiki padha ngulir budi. Ya, ngulir budi. Ayo, piye? Bagong. Ya, ngulir budi piye karepmu tetembangan manut. Wis nek pancen kowe iso nampani cangkrimaku iki kowe wong ampuh tenan. Ora nek cangkriman iki apa? Namung Bagong ya mung putel kidi kuwi. Tompo cementel kaki wedi. Dah. Ya, saiki gareng sik tak cangkrimi. Bal kae tak bunder ta. Igenah no, ora usah tetok kandake wong ngerti nek bali bunder terus. Kaya ke kanak-kanak ele iki. Lho, kok sik ta urung tutup. Bal ki tak bunder. Iya. Nek ditendang dadi apa? Wah, lha iki. Dadi pitik. Yalah, ngawur. Kowe iki yo lekmu lekmu batangi lekmu nyandake iki yo ora pernah lah wong bal bunder ditendang kok dadi pitik. Lah maune pesagi ditendang terus konangan dadi pitik. Iya iki apa kulinane? Apa apa asline? Anggawe iki nggawa monggo ya kowe sing ngerti kok nekat tae. Monggo jane cucuke tak taleni lho Mas Ajek. Ajek piyek-piyek. Bal bunder ditendang dadi pecah. Salah. Lah piye? Bal bunder ditendang dadi adoh. Oh, cerewet kuwi. Wes kuwi apa? Kuwi wis gombal amoh kuwi. Ora cangkriman kuwi. Eh, Truk, tak cangkrimi putih-putih ning pucuk gunung apa, Truk? Saju, salah. Es salah. Lah apa? Pak Kaji camping. Oh. Kuwi jenenge ora cangkriman ning kuwi srekalan kuwi. Wis, yo pisan kas. Datangen cangkrimanku. Apa bedane apa mantan mabur karo saya? Wis. Lho. Lah kok ado men sumu sate, Gong? Mantan mabur karo saya. Ah, iki kere nek kuwi wis ora bejaji kuwi. Mantan mabur ki wesi saya ki mori ngono kok. Wis kuwi cah cilik kuwi. Ya wis genah kuwi no, Duk. Duk kuwi. Mantan mabur kuwi nganggo mesin saya iki didandami, Duk. Lah apa kuwi ora? Ning aja tak tampa porno lho iki. Nek aku meling sik engko dikira porno, kudu nunggu penjelasane. Piye? Mantan mabur ki saya nduwur saya iso ora ketok. Ayo genah no. Iya ta? Mantan mabur ki saya munggah saya ora ketok. Iya. Ning nek saya wis gong wis aja. Wis. Kuwi. Kuwi iblis kok kowe le. Kowe iblis batange kok kere kuwi. Wah, kuwi konsumsi rendah kuwi wis. Apa kuwi konsumsi epeh kuwi. Lho. Sing ketok ki seleke warga arep tindak nyang olahraga. Oke ta, biaya olahraga nganggo saya ketok seleke. Oh iya. Ngono kok arep tok anggap apa? Iki engko nek tak teruske malah rusak kok, Gong. Sidae kaya kebu, sungune kaya kebu, kulite kaya kebu, nangi dudu kebu. Gudel, Duk. Lah apa? Gambar kebu. Wis rasa cangkriman kok ndak malah ngrusakke. Ngentek-entek wektune ora ana manfaate, ngono. Ngopo kuwi wong tuwa-tuwa kok kaya bocah kowe. Sing kemropok ya kuwi mau to, Ling. Mentara bro karo wis iki ya tak baleni neh gareng. Nyetak titelnya anggere bangsa sing elek mesti gampang eling-elingane. Coba diwejang Astabrata ngono ra wis. Ora iso ngeling-eling.
dunia. Yo, awake dhewe bengi iki rerepen mumpung para kadang komplit. Wah iya. Gamelan slendro pelok. Karawitan jangkep, wiraswara komplit, pesindene ana nenem. Waduh. Mundak terus. Iya. Antara lain Bu Sarwosri. Satu lagi Bu Sunyahni, tambah lagi Bu Sulani. Yang satunya kuwi Mbak Yuni, Mbak Lani, Mbak Yuni, Mbak Sunyahni, asmane Mbak Sumini. Tambah lagi Mbak Tantinah. Yang terakhir kali Mbak Yatmi. Waduh, Petruk apal bangsa sinden. Loh, kancane kok. Rombongane kok. Ya. Saiki nyuwun salah siji sapa? Nana. Nana Sinom. Sinom Parijoto. Anu arep nyoba karo wajah baru tumarap ngawake dhewe. Sapa? Diajeng Sumini. Iya, dados. Monggo, Mbak. Enggak, panyuwun tulung dateng Ibu Sumini. Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Kula nyuwun cakepanipun nulado laku utama. Pun niku pekareman kula niku. Ki bangsa Wulangreh, bangsa Widatama gareng ki, oh nglothok. Serat kala tida nglothok. Alah, alah. Wong para besa ora urut iki kok. Kala tida. Monggo. Tenang-tenang ke penggali ya mbak. Udah syah wedi, udah medeni dek. Jota rigoni ji, muji. Wah, jan. Wira suara kok pawane kaya ngono ya. Kaya lo gai gendeng ya. Sambene kuwi ya. Lagi dipasang kok pecah ji ji. Sedinggo ladu. Yo. Yo.
janji sabar. Janji sabar, lana raka susu, sengentane uwe sabar, wange ora metu. Matu cendela. Oh, sura cocok. Oh, terus, metu kok malah golek jurus ya. Wah, suarane jan kaya lani. Lah ya ing atase Mbak Yune kok meh padha ya. Ha iya. Wah. Wah, sak omah sinden kabeh. Wah, jelas tenan. Jenang glali keh bulane. Anggere sing galik-galik kena nek muji. Bakone nek melu. Ketok semangate. Tenan. Kurang mudun, Gong. Emosi apa terbesi emosi neno suarane enggak jangan so-so jangan mepet-mepet. Matur sembah nuwun Yayi Dewi sampun keparang maringi dateng penyuwun kula sinom parijata Yayi Dewi mugi-mugi enggal kerawan nalindring guwa Kiskendha lho. Apa kuwi dikira Dewi Tarah? Tarah-tarah. Wah, nek piyayine ngono ya. Coba ta. Bareng nggon swara wah pancen ya hebat. Oh, tenan. Mau sinom parijata. Sinden iki kuciwa sawetara waton swara diopeni tenan. Gandrungke wong. Ya. Neno neno neno. Nah, iki nyuwun tulung karo Diajeng Sarwasri. Nah, iki. Ye. Mangga-mangga-mangga. Wah, saiki undak-undak nganggo kaca tingal barang atur saiki. Witekna kabeh iki rak mung menjaga kemungkinan. Ha tinimbang kok nek ning ning wong ala ata. Mula ditamengi. Memanismu kang ujiwat. Wis iki. Memanismu kang ujiwat. Mangga. Memanismu kang ujiwat.
ketoke ringkeh cilik ning bakoh kok. Iya. Aku. Iya. Mulaya jaga tinju. Barat upang tak pateni kowe kok ganggu jane ndek pati apa Petrus. Ini rak pemimpin gong. Pemimpin ki kleru ra ketara. Ora ning pemimpin kleru. Menengo tak kentel engko. Ganggu, aku lagi ngematke swara sing wibawa iki. Meneng. Iki wayang apa wong delok kok madhep rono iki. Ah ngematke. Sing biru nggih endi ngono lho. Jane apik mung nasibe sing nasibe ya apik ne. Terus ya Mbak, monggo. Mbak, semangka. Karatuntu nano. Yo. Kesetrum. Ibarat wong numpak lesung, lho lesung prau lesung numpak tahu prau pada sukune kok numpak bayu ya su. Oh iya saya malah saya gaireng ki malah kowe ki jane ketemu tua lho ning kok ora pernah ki kowe jane kakangku lho ning kok dolananmu menyang trucuk kowe cerewet ya pendo mendo ndadi yo ngene ya ong kabeh pekareman kok le. Mangga. Lumampah tanpa walah. Nenohe nano. Neng matiane Jolo nindi Nidi Soko anurungan-rungan rapati cetoy Neng matiane Jolo nindi Nindi udelmu ya nano nano jawah gong terus dindang semarangan semah kunjing hanggen jeng nang panggung.
lan sepur dilumpati ngajur mumur di tengati dari langungan rasanya cinta sayang dari mata dari mata turun ke hati. Angkat iki ngisor, Mbak. Nggih, mau ke ndhuwur saiki kok ngisor genti. Ya. Siapa bisa manggulung tenda? Jenenge nitel nyang lelabuhan. Saya ditulung terima kasih. Iya. Kabeh iki apa lake terima kasih iki penting kuwi. Marga kuwi nguduhake ngerti nyang wataking tata krama. Beda karo Bagong. Diamanke bola-bali matur nuwun wae ora. Tekono cahe kuwi. Aja aku lek teko ana ora ditangkep hansip kuwi bocah kuwi. Misere kula raga lek ku mlayu kewengen dadi. Olahraga apa ya selakonangan kuwi lek. Sembah nuwun, diselani. Nek mau nganggo bawa saiki diselani ora nganggo bawa. Upamane mung kepengin nyelingke marang para kadang-kadang ing pedusunan munggahing kutha sampun supe ketentreman kewilujengan. Keamanan iku ampun mung dipasrahke kalih aparat negara mawon. Margo aparat negara jelas tidak bisa berbuat apa-apa jika tidak ada partisipasi daripada rakyat semuanya. Pancen. Mula gandeng awake dhewe iki wis ditinggali pusaka zaman simbah-simbah biyen sadurunge ana telepon. Kuwi yen ki ana tengara sasmita wujude kentongan. Sak durunge ana talipun kuwi. Kuwi bahasa Malaysia, talipun, talipun. Telepon. Telepon. Wah. Warung nek apa to mulek e. Nyuwun tulung dipun lagokake lelagon sasmitaning kentongan. Lara Slendro buka saking kendang ngimbo dara muluk nandak nek wis tentrem. Yeh buka kendang muluk dara dara muluk enggak Allah bocah ki ya ini malah azan. Lakae kentongane wis krungu
mau termasuk lagu baru ya, Kang? Nah, iya. Umure urung suwe. Ya mung sak gedheku iki dumadi lelagon sasmitaning kentongan. Lah ngono kuwi, dadi nek ning omah ki ya ana sampean-sampean nulis-nulis lowong kena ditanjake nang masyarakat ngono. Jaka ya Bagong ya anggere prai mung ngramal lah eh. Ora nyandak-nyandak jare ngeblong e, Gong. Cerewet. Dedet ku dhewe kok ewa. Ngramal tak suwek-suwek editku. Jane ya ngelingke apa? Apik apa? Gareng ngelingke mergo dhewe kecukupan uripe. Coba ngrasa kaya lelakonku ngono ya. Wedo entar ditangis dijaluki semen kok deng cerewet. Oh ngono kuwi ya, cengkok dienggo engko ora. Iki mau lelakon kebarung karo gamelan. Mbok coba saiki cakepan tok tanpa nganggo gongso. Nah ngono. Pamrih ben rodok cetha oleh midhangetake piye to ukaraning lelagon mau. Tak tak tung tak teketung tung gong. Kentongan ki penting kok mula aku ki kentong aku serep. Marga nggo jagani nek sing ngomah ki remuk kuwi njaba ijik wutuh. Tawa njaba remuk jero ijik wutuh. Arep kok kentongmu serep ae wong tutuke tok go ngalir ngidul ne ya. Lawi teno aku ya duwe kewajiban rondo dhewe kok. Mbak Yuli golek tutuk nganti koming. Dek ben meh nyilih tutuk kuning ora etuk. Ya jajal siliyana ora rangsang mestakamu. Mung tutuk e kok lho. Ah iya ngaku iki kemlumrahan malah disalahke. Sirikku ki duwe apa-apa ki tanggo. Ber ngono lho. Iya. Cobi Malik Sarung, saiki kula nyuwun sewanten setunggal. Siapa? Made in Kurung Ceper Klaten. Lagunipun Jali-jali. Yo. Jali-jali. Yo Jula-juli. Lho, beda nek Jula-juli iki Surabaya. Nek Jali-jali iki gagrak Betawi. Monggo buka saking peking. Penacah, yo, digiyarake supaya karben podo midanget, temah bisa maloyakake sing podo, mawong sungkowo, kabeh wis podo tunggal lahir batine, bisa nyabarake kahanan, nyoto yang kabeh mau sinudarsono dening akeh, kok mung. Batan ora kebenan ae. Marco hadi-hadi ning kesenian kene kene iki. Ning aja padha nandang prihatin ya, ora. Marco kabeh iki wis kawah ya dening kahanan. Malah mulek sarombongan. Kabeh iki memuji supaya bisa antuk sunaring Hyang Widi.
kabeh mau kudu dadi parno ora cocok. Ora cocok no, ora tekan gone no. Monggo. Dados. Adikku siji iki kok apa-apa iso ya, Gong. Tenan kok nek nyuwara acara Betawi ya kaya Nona Betawi. Ah iya. Ayo none Betawi, Jakarta, iya. Jare Surabaya ya lambene iso nyang Surabaya. Jare Yoja ya lambene nyang Yoja. Lah, lambe kok sapa nyang ndi to, Gong? Iso kok pinter e. Pancen kok swara kang di gula wentah ya ngono kuwi ya. Mula bangsa nyang Wiraswara iki kudu diweling. Mangan sak mangan ora waton mangan. Iki penting. Nek sing kira-kira ngemut lenga iki disingkiri. Tenan kuwi, ngemut kena ning liyane lenga lho ngono. Ya. Nek sing tak tindakake iki ya duduh kencur campur duduh jeruk pecel. Campuri madu kuning andhok diublak diombe iki adat yang swara sok penak. Ayo kan dasar suarane kok wis tak trigis. Tok kencuri saben dina nek ngemprok-emprok ya. Lho iki ya serono kok garinge maido. Suwi. Dasar swara nek kuwi le, Gong. Ngono. Kabeh iki ilmiahe le kok. Alah wis teng iki. Malah kok arep ngamuk we. Nah, nyuwun tulung kalian Diajeng Sunyahni. Ya ngono.
Iya. Kabeh kudu diratani iki. Iya. Karepen bisa waradin. Nano, nano. Mijil cengkok ketoprak. Enggak. Mijil, mijil. Sak kendil. Dikum neng pengaran. Wah. Olae medu. Apa iki? Patene udar. Wah, kental iku. Alah, meneng ora iki. Nggah. Jos tenan. Digurai. Gurai apa? Tajin. Ya apik kok tajin. Melas suarane ya kaya tajin. Dening Kostin sing padha prihatin pipa banyu aja kadek neng sing selenco kuwi aja padha aja gawe pisan kas pipa pabrik. Banyu aja kene kabeh pipa mantar aja kene repot kok dening knalpot kok pipa uang ora enak kowe aja padha ngantuk entuk apa tutuk tutuk kok pipa tutuk pipa tutuk ya tutuk pipa yo kental mati kowe ora ngerti karepe kok pipa wong aja padha ngantuk apa tutuk ya tutuk pipa lagi ajul raimu kok wong sikil durung mari yo gajul nano lah tempe gak diece ora entuk gizi kowe nano nano ngono kadu swara ya sisan le genjebleng kok iki iya
sisane gen jembleng. Nangis no. Nesne. Menengo. Neno, nak. Enggak. Tepuk tangan. Wah. Hebat. Kenyah nek ranyah ni aku mbah. Yo! Alah kare. Wong guyu ora luwes. Yo! Nano. Ya. Sembah nuwun paringipun mijil cengkok ketoprak. Iya. Saiki jajal Mbak Yune genti. Ki mau isine saiki jambune genti. Awong isi kaya ngono jambune terus kaya ngopo kuwi? Piye jambune kaya ngopo kuwi? Ya delok ang cewek. Wah, ya kuning, ya. Ya jambu sukun, iya. Jambu sukun atau jambu bangkok. Wah, ya kuning, elah garing. Malik selendro. Ale silendro. Nyuwun dandang gula Semarangan. Ngono. Ki. Jambetipun. Beh. Pengerti tata krama kok jambu dibasakke jambetipun. Aku kuwatir nek kleru aku. Nano. Monggo, Mbak, nyuwun tulung, Mbak. Sulani. Su luweh laladini Padang. Keluwine nek ngladeni sing kangkung marake semriwing. Ayo sing ora senenge piye jambune. Lho. Jambune apa isine, Mbak Yune apa adine lho ngono. Aku ya pilih jambune. Iya. Ya lur yo. Waduh, ya lur yo. Kaya arep megawe. Monggo.
sak omah kok apik kabeh. Le milih nganti kisruh. Pak kabeh. Oh, pak kabeh. Apa kuwi? Pak kabeh le. Gawe ini molak-malik. Ya ini gareng ayan. Monggo, Pak. Tenang. Bojon Seniwati kok sujanan, oh rante daging. Iya mau gojek. Iya. Terulang masa ya. Kuwi ra kono. Kene wis tentrem kok, Truk. Ra mau swara. Tenane ya mangkat. Oh. Menengo iki dibalang karo wong Delimas engko. Tangkisne. Margo kaya ngerti gedhamu kok, Gom. Ya niru kono e kok kene. Oh, malah. Neng aku ora ora murak marik lele. Alah garing. Wong kowe iki wong wayang kok padur wong delok ini ora garing. Gojek kok. Lah nyentit-nyentit iki. Monggo, Mbak.